Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngomong maning ge. Niki wau Gus Yusuf ngendika, bayangane kula niku bocah sing saiki umur 18 tahun tapi lagi cilike ora kenal madrasah, ora kenal pondok pesantren. Gus Yusuf ngendika mumplong-mplong ngethok nyong ki termasuk melu apa ora kiye. Para rawuh, pramila definisi santri itu adalah dudu sing ngaji mukim nang pondok tok. Tapi wong melu pengajian senajan tau urung nganggo kudung ngisi kaos singletan, katoke nganggo katok sodako, sing sanduri dengkul, alhamdulillah. Akhirnya tapi barang rumokaken pengendikane para kiai mak cerces balik ngumah jebulane sing tak lakoni nyong selama kiye salah, nyong tak robah, wa matafakaru fi saatin khairu min ibadahi sana. Berpikir sejenak tetapi gelem ninggalaken barang sing ora apik tumuju barang sing apik, niku luwih utama timbang 100 tahun mung plonga-plongotok. Mulane ngerti Bang Jawa kan menine bung-bung gelem, bung-bung gelem, bung-bung gelem. Ngoten cerok peteng-peteng kedinggring, peteng-peteng kedinggring, peteng-peteng kedinggring, kedinggring, kedinggring. Mumpung gelem. Sinten mawon? Saiki pengendikane Gus Yusuf mung bib niki anger wong Kabupaten Tegal sing mulo selawatan wong sing isi mendem pin derek selawatan saestu ya sawe le cete karo bib se yo gandeng dempet e kal selawatan le betul le janji de apa niki napa mali menawi pantes wayang santri nggih wong mendem apa dudu santri santri oneng swarga besok ana swargane wong mendem. Swarga sing milih ciuk sih. Ya ora mungkin no Habib Sen kono ya ora mungkin ora tau ngendong ciuk ya. Boleh masuk ke surga tapi ada syaratnya. Syaratnya ngombe ne mandek, nginung ciu ne mandek. Mandek niku bahasa Tegal, bahasa Arab taubat. Mandek temenan ora kumat maning arane taubatan. Kan kaya kuwi ya. Lah iya. Wong jare tulisane munine utku ejaken wong-wong kok meneng dalan sing ngaring Gusti Allah. Berarti sing dijaken wong-wong sing urung dalan. Siapapun yang mau menerima kebaikan sebagai ajaran adalah santri. Paham nggih? Jadi aja iri ngomong ora mondok sih yo. Danger wong Satekal mondok kaping pondoke sesek kok. Iku dong hewan pendataan, pemilihan legislatif, orang orang nyong orang dulu ketuman uang ya. Ya, asalkan mau menerima sebuah kebaikan itu adalah santri. Sepakat ge? Aja minder. Orang mondok, orang apa? Sing penting apa? Ge? Nyong duwe ni bendera seker mania. Ya wis santri. Minimal pokoknya nengok maiki anak tanggalan NU lah, wis pokoknya santri. Minimal pokoke ana NU ne lek pokoke ana kala tanggalan wis ya. Iya syukur gelem masang bahasim. Ya kowe wong ora woro wong kancane nyong Cina. Wis apa kok pandus gambare Mbah Haji cuma ngomong meneh Mbah Haji ya masak ndelok nyong ngomong tang cengbok. Para rawuh pramila sadar mboten sadar kula sebagai wong sing bodoh, kula sebagai wong sing esing ngorong tentang ilmu. Saben Senin malam Kemis Senin malam Kemis kita lahirnya Bansro kayak Yasin kayak Senin malam Kemis kayak mecodole tak Kemis mau ngedene Senin kayak Senin malam Kemis setiap hari Senin malam Selasa niku wonten ngaji Quran ala Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kelompok niku pimpinanipun langsung dipegang oleh Roy Suryah PCNU.
ngaji Quran ala ahli sunnah wal jamaah disiarkan langsung radio Slawi FM dari jam 8 sampai jam 10 malam. Panggonane nang endi? Musola alit rumah dinas bupati. Asline sing pan ngaji Quran ke bupati ne mung ngejak-ngejak alus ngaten. Pramila monggo sing badhe rawuh dan unike temriko wonten tanya jawab Bib. Temriko tanya jawab. Tapi nggih mboten wonten meniko bisane wong wadon luwih akeh timbang wong lanang. Sing ya ora ditakokne kono ora lanang. Kowe tetep takon kae kudu sing jawab bupati ne kowe ya. Remu mikir aja takon masalah kowe. Persoalan apa mawon dan saniki kan sampun ping pinten lagi Pak Kiai akhir balik sudah berjalan hampir setahun nggih. Setengah tahun. Setengah tahun. Ngene kok. Dan terus tanya jawab boleh, lewat telepon boleh, datang ke rumah dinas boleh. Rumah dinas Bupati Endus saniki lakah lawange tak blek wong niku umahe sampean. Nyong ta wong kos-kosan ning kono paling suwe 10 tahun, paling suwe ning kono baru kaya meret maneh ya. Nggih, pramila ingkang menika monggo kula seneng sangat Bib niki mangke bukti bahwa mereka semuanya adalah santri. Kalau pulang nanti tidak ada yang berbuat anarkis. Saya pasti memastikan langga sing ribut. Sebab Kapolres namine ribut. Jadi Pak Kapolres namine pun ribut mengatasi keributan supaya aja ngasih ribut. Ribut karo ribut kan dadi ora ribut toh. Iya. Jajar sing lanang karo patok. Bisa ya kur keributan no ya. Iya, ya listrik peneng anger plus karo plus dadine min no. Min karo min dadine plus. Kapolres arane ribut enda aja pada ribut bareng. Kapolres arane ribut enda aja pada. Nah, ya kowe iya. Nggih, kateng mawon nggih. Kita terusaken malih. Lan kula tersanjung sangat niki saged jejer kali jenengan Bib. Karena mung dangu mboten kepanggih nggih. Kelingan jaman 2010 lagi lawan latar kaya. Ya wis ta kaya. Wong sing ora ngerti darane iki kenal kapan terus. Suwe karo ki suwe darane apa sih kira apa sih. Mung dilara kaya terkenal men nyong ta ora pati terkenal kaya. Jenengan kula suwun anggar wonten sing badhe nyalonaken presiden sampun purun Bib. Aja temenan bibis wong sama jadi presiden sing menghibur rakyat langka. Iya, kalau perlu presidennya nanggap sampean. Gua sing ngompori nyong ya gua. Saya itu sampai heran Gus Yusuf. Masih dos. Dari semua musibah kapal, musibah gagal panen, musibah pupuk ora karuan, musibah asap, satupun tokoh-tokoh Indonesia tidak ada yang mengatakan farudhu ilallah wa rasul. Tuhan kisi olah-olah langka. Makanya kemarin saya di Lemhanas sekolah itu guru saya itu dan masyarakat ekonomi ASEAN bakal negara Indonesia terpuruk, bakal negara Indonesia pada ngelih kabeh, bakal bangsa Indonesia pada sengsara kabeh. Kula ngacung kaya orang duwe agama sampean jenderal kok blok ngaplong sampean. Masih ada Tuhan, masih ada Allah. Allah itu menciptakan semut dingin banget. Paham? Perkara pangan mesti dijamin karo Gusti Allah. Ular gendut ning jero itu uri ora tau mampu apa-apa pe dibuka lemu kok. Ana maning, siji maning, cecek. Cecek kuwi panganane lemut. Sing mangan ora bisa mabur, lemute bisa mabur. Angger dipikir secara polo nyandak apa ora sampean. Dilala Gusti Allah menciptakan ilate cecek, kowe kaya lemut wadon, kaya kowe dadi lemut iya. Marane dikira lemut wadon diplok plantep kaya kowe. Dilala kaya kowe. Namanya geospiritual. Spiritual wis sing presiden nanti kan gubernur, bupati pindahan kaya nyong ngethok lah. Yang mengembus-embuskan tentang masalah spiritual penting nemen. Lah sampean si mene kaya iki mene-mene sing ngupai sapa anak ya. Langka, sing ngundang anak bleh. Langka, mau maca bali kotok.
tekam ini ikhlas, balik ya ikhlas, orang gak keributan, kan luruh apa? Besok bareng maling swarga. Si ngomandani iya oh ya. Awas sampe muar manjing swarga, tadi nyongara dijak awas ya. Cekal sikile larak temenanan sampean. Saya stupid. Sampe tepung bae Nabi Muhammad, sertifikat swarga niku kan namanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan putune ta oli lan nyempri men. Ya bro. Si melu dicak menan, terutama Romli kasih bayari kaya kaya kudu dicak sidarane. Nggih nggih. Dadi sampean mau takoni bisane ku apa sih? Mari ngabi bisa apa sih? Panlurus warga endah bareng. Ya kowe bae. Angger mancing swarga teli rombongan. Malaikat yakin keder temenan kene sampe lah. Wis apa sih kene dah? Sampe sih kene ora wae terus sepe terus. Mulane besok arep takoni malaikat meneng, aja ngomong, aja jawab. Man robuka meneng rombongan terus cekel-cekel ngarep. Terus kayak lagi sol-solan panmancing mene kaya kowe persis kowe. Manro buka meneng bawe set mar ngomong ping telu bupatine di anu kok jebopo mana Pak Bupati jawab set malaikat ki rombongane Habib Syekh oh iya masuk mlebu Habib Syekh asik kan iya mlebu mancing si Habib Syekh teng pundi lho kok njero kowe karo mbae kae beceran kaya kowe ya paham bro paham anak maning kon pengen singarane endak kaya Gus Dur orang ditakoni malaikat pengen kon angger mati amanah tulung ngar kon mati besok aja dibungkus nganggo mori mesti ditakoni bungkus nganggo godhong biar malaikat takut man ro buka nyong kudu wong nyong lontong saya kulo dados bupati Montas sih lucu bib nggih arane sih mending lah arane mulane nyong kaya bahasa Indonesia de kaya arane kepatik pecotot orang karya mana lo sadus pisan kala nun pro rawuh ingkang sak menika sebab menyocot menika wau kepleset alhamdulillah nanti tanggal 10 November ulang tahun Mata Najwa di Metro TV itu Pak Andus diundang ya undang lagi itu temanya adalah pejabat yang menghibur rakyat angger pejabat ya kudu menghibur rakyat pejabat oleh rakyat yang sarang gak apa salah satu contoh adalah terminal Adiwerna ini Bib ini masa lalu ya Mas Irdas ya di program di gawe terminal sampai sekarang belum dipakai. Tapi saya sudah bisa nanti ditanyakan oleh gubernur sudah pernah dipakai terminal itu sudah manfaatnya orang banyak sekitar berapa ya sekitar 50 ribu dipakai untuk apa pengajian salawatan Habib Syekh atau gitu Romli pinter temenanan Romli lah ayo bocah juga saya minta maaf semula memang rencana mau di jalan Bib tapi pertimbangan Pak Endus dan Pak Kapolres mempertimbangkan ngapain sih kita kemudian bersolawat tetapi ada orang lain yang terganggu lebih baik di sini tidak ada yang terganggu kan ngaten nggih arane jangan sampai kita gawe gelane wong tapi gawe senenge wong niku hukume wajib ngaten nggih para rawuh nggih pun si semangat kula nyuwun diawasi niku bangsane dalan-dalan sing pada kayong ora apik digawe tapi kayong pada ora bener nggih. Tolong dilaporaken kali Pak Lurah, dilaporaken Pak Camat, dilaporaken kali Pak Bupati endah didandani mumpung isih ana waktu 6 bulan mbon dandani. Ngaten nggih. Ngeler aspal ya aja kaya gemblong acara cir mung wiri kaya kaya putus sing temenanan. Nggih. Niku Bib mulane Pak Endus niki boten bermain masalah potong-potongan kados niku supaya kula niki cangkeme digugu kali wong. Angger monggo kula niki ngrakes galak tuli celutak ya engko ngledak menang. Angger galak aja celutak harus celutak ya menang aja galak. Galak celutak. Heeh. Ngaten nggih para rawuh. Mugi-mugi dalu niki kula positif thinking nemen lah.
sampean manjing swarga kabeh lah. Ibarate kaya wong tuku bawang ya, anger sing apik-apik teng mili ya. Tukune ijen sih. Are tukune dombolan bawang sing becine ten kaya nyong kegawa ya. Iya, Bro. Kacang gabuk ya kegawa. Mun kados ngaten nggih. Monggo sembah nuwun sanget, matur nuwun sanget. Tolong balik aja gawe keributan. Jangan ada anarkis. Buktikan bahwa sampean itu adalah santri. Santri adalah mendukung program Kamtibmas keamanan dan ketertiban masyarakat. Setuju? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.